Gusti tresno mring kula sedaya saking kilen miwah saking wetan sami nunggil klayan sang pamarto Yesus Kristus kang dados panutan. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Wage 21 Mei 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer bisa nglakoni. Para adi yuswa, pitados mboten sakdermi ing pitembungan nanging ugi ing tumindak. Matemah nyoto-nyoto mitadosi menawi kita nindakaken menapa ingkang kita pitadosi. Awit menawi kita pitados nanging boten nindakaken sami kemawon kotong utawi ngloho. Milanipun nindakaken menapa ingkang kita pitadosi punika lampah gesang ingkang nyoto-nyoto kita sinebat pitados. Lukas 10 ayat 20 ngendika, Guru, menapa ingkang kedah kula lampahi, amri kula angsal gesang langgeng. Ing ayat punika, Gusti Yesus aben ajeng kalian satunggaling ahli Taurat ingkang pitaken bab gesang langgeng. Gusti Yesus lajeng dangu, punapa ingkang dipun ngendikaaken dening kitab Taurat. Ahli Taurat wau paring wangsulan bab katresnan. Milanipun Gusti Yesus lajeng ngetaken amri ahli Taurat punika supados nindakaken menapa ingkang sampun kaserat punika. Bab punika dipun ngendikaaken Gusti Yesus awit para ahli Taurat punika remenipun namung ngrembak bab pranatan nanging prasasat awis sanget nindakaken. Miturut Gusti Yesus nindakaken menapa ingkang dipun ugemi punika linangkung sae. Para adi yuswa, nyata sanget miturut Gusti Yesus nindakaken menapa ingkang dipun ugemi minangka wujud pangertosan lan mitadosi kapitadosan. Sami kalian para lare ingkang remen nampi piwucal saking tiyang sepuhipun nanging boten nate dipun tindakaken. Milanipun piwulang punika badhe muspra lan boten wonten ginanipun. Mila sumangga kita minangka kagunganipun Gusti ingkang sampun nampi piwulang saking Gusti Yesus kedah mujudaken piwulang punika ing lampah gesang kita. Kita boten sakdermi pitados ing pangucap nanging ugi kedah nindakaken menapa ingkang kita pitadosi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pangandika amri kawula remen nindakaken pangandika paduka. Matemah kawula pitados boten namung sakdermi ing pangucap ananging ugi ing lampah tumindak gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing Kikaji Pamong Utama, sedherek Fani wonten ing Lestari, Bapak Samuel Tujono wonten ing griya sakit tidar. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Helmi Suprapto, warga GKJ Immanuel Solo, wilayah Pucang Sawit, ingkang dasak mangkin nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pugeran, Bapak Minto Taruno, ingkang dasak mangkin wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Tulat, Ibu Lismartono, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoya, lan Ibu Sucipto, warga GKJ Magelang ingkang wonten ing pemulihan. Kawula ugi pasrahaken
Ibu Tati ingkang wekdal sakmangke wonten ing pemulihan inggih kaji ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan, Bapak Margono lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kawulanipun sedherek kawula inggih kaji Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti tresno mring kula sedaya, saking kilih miwah saking